Mas Mondol. Walang kekek. Wiwit aku cilik nganti sayaene gerange. Nggih. Niku sing kepenak dirungokke. Wah, kuno ning mirasa. Yang diajak ngobrol ke depan, yang tidak di belakang. Niku Nggih. sopan-sopane wong ngoten niku. Kono-kono. Sumikir, Nah, sumikir saka papan kene. Ayo Mandura, Mandura. Mandura, Mandura. Walang kekek wiwit kula niku ngendangi Ibu Hajah Waljinah. Nggih. Gitu ratune walang kekek. Kira-kira aku kelas anu 1 SD yae. Kula entuk jatah ngendangi Ibu Waljinah walang kekek nganti sayah keten lho Cak Yuda. Saestu, wah. Kuno ning mirasa. Niku padha kalih para pamirsa Kabupaten Ngawi. Wiwit kula nderekke bapak nganti sayahene pecinta wayang Kabupaten Ngawi ora bakal luntur ning malah sangsaya subur Allahumma Amin. kabukten. Lho, iki wis jam pira sing kepareng mirsani sing jenjem lenggah sawetara isih ana sing ngancani awake dhewe. Hebat. Ayo mesti no. Sing jenenge wingi, Ngawi nganti Banyuwangi. Niku nek nggon daerah nresnani wayang, wo, wis ora ana tandinge. Utaminipun mapan wonten ing Kabupaten Ngawi. Betul. Menika saestu minded dumateng wayang kulit. Nggih. Ora mung ngemongke nggon guyon, nggon lagon, tapi nggon lakon niku nggih digatekne saestu. Oh, estu. Yai mriki niku gatekke marang lakon tenan. Ana banyolan digeguyu, ana sanggit digatekke, ana sabet ya diapresiasi, ana gending ya dimatke. Mula bombong sing nyambut gawe. Muga-muga para pamirsa sing bengi iki dadi penonton, taun ngarep dadi penanggap. Allahumma Amin. Ayo kudu ngono. Saestu nyicil ayem niki jelas setunggal sing mlebet taun ngarep. Sapa? Mbah Lurah. Masa Mbah Lurah wae. Ah, ora ya isin to pacare empun masuk lurah sak dhuwure kok ora isin. Aya mung kari ndelok keperluane. Nggih. Mbok dalange sapa bakune wayang niku teng Ngawi tetep ngrembaka ngaten lho Mas Yuda. Saestu wong kesenian wayang kulit menika di samping tontonan kebak tatanan ugi wonten tuntunanipun. Tuntunan kuwi werna-werna. Leres. Ana ning nggon wayang niku tuntunan agama ya dilebokake. Nggih. Tuntunan kemasyarakatan ya dilebokke. Nggih. Lho, guyon parikena kuwi ya sok kanggo tuntunan. Nggih, Lho, ada pesan moralnya. Nek Nggih. tembung endahe ada wawasan edukasi, sarana informasi dan komunikasi. Yo, nembang karo aku sik. Siap, Dina Senin Mas Yuda. aku neng Sragen Mlaku-mlaku karo tuku duren. ana wong wedak. Kok lungguh ijen. Terus bareng tak cedhaki sirahku dituthuk ganden. Peta pengen mesti pengen. Pengen. Lah dijak ora. lah kono arep melu apa? Melu apa ora? Nah aku no siap ae karek kono piye. Alah. Bang, Bisa ya gelem, bisa ya gelem. Ya karek kono lah. Bisa Mas Yuda. Bisa Kaya iki tenang. mah, kaya iki mah penake kayane. Ah. Lanjut. Nggih. Dina Selasa. Aku neng Solo. Ayo kae. Mlaku-mlaku Karo tuku nangka. enek cah wedok Rambute dawa. bareng tak cedhaki. Gombale mukia. Alah lah Apa nek didong sembita? tak dong ning tokang todi tak dong ning tokang todi tak dong ning tokang todi ndak gintung-gintung Iya lah. Apa iso bedake wong wedok